Ora iso ge, ora iso ge nabrak ge. Nabrak ge, nabrak ge. Nabrak ge. Allahu Akbar, Kang, abro, Kang. Abro, Kang, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, ya Rabbi, Allahu Akbar. Mas Pras. Wis piye aja. Mas kocok-kocok kumas. Nek saya kocok-kocok parani. Cuci telu, cuci telu, cuci telu. Ana tenan to, awas. Kono awas. Weh, awas weh. Weh, awas weh. Rayo weh. Mati to paling to. Ya aku rekam ket jero kabin iki lho. Iki kesenyen jero kabin iki wis banter dheweke.